Halo rek, iki si ono nang Surabaya. Kombinasi antara Bukit Teletabis karo persawan sing hijau syahdu. Saking nyamane arek cilik-cilik podo turu-turu karo wong-wong isok leyeh-leyeh nang kene. Bahkan isok digawe layangan pisan lho rek. Gak cuman Bukit Teletabis karo sawah, nang kene ono waduk kecil serta ono kandang gawe burung rek. Nilai plese maneh mumpung panggon iki lagi api-api sawai ijo isok langsung delok gunung pas cuaca lagi cerah rek. Panggon iki cocok digawe spot healing nyantai tipis-tipis sing ono nang Surabaya timbang awakmu mendino ndelok gedung, kafe, singgare tambah sumpek tak sarana langsung mampir mrene menikmati angin sepoi-sepoi karo pemandangan ijo. Sing nggo arek cilik tenang nang kene disediakan playground pisan rek. Taman bermain nih gaya arek cilik nang kene gratis. Gak salah lek arek cilik-cilik sowen nang lek mrene. Iki merupakan hutan kota sing ono nang Surabaya sing wajib mungkin bisa kalian singgahi rek. Nah, panggon iki jenenge Hutan Kota Jeruk rek. Nah, lokasine tentuin di daerah Kelurahan Jeruk, Kecamatan Lakar Santri, Surabaya. Panggon mlebune iki dadi siji sak dalan karo akses mlebune Puskesmas Jeruk. Engko awakmu lurus sampai mentok bakalan ketemu. Awakmu nggo sepeda motor, sepeda ontel, tank, pesawat, mobil isok mlebu rene rek. Dalane pavingan halus. Mari parkir sepeda bersama Mas Bogang, aku langsung menyamperi panggon iki rek. Sebenarnya gak karo Mas Bogang tok, aku yo ngajak Christian Polisi. Pertama mlebu langsung disajikan hamparan Bukit Teletabis sing wijo koyo ngene. Tentune disajikan pisan karo waduk mini, panggone bener-bener nikmat, sadu isok digawe layangan wis pokoke. Mari melewati Bukit Teletabis langsung terhampar pemandangan sawah sing ijo banget koyo ngene. Di tengah sawah iki tenang ono area berjalan serta beraneka macam spot foto langsung view-ne pemandangan seapi iki rek. Ngajak keluarga, arek cilik, pasanganmu dijamin bakalan betah. Nah, ndek pojok kene kok bakalan ono area UMKM sing menjual beraneka macam makanan minuman. Bayangno mangan ngombene view-ne langsung syahdu seger ndelok sawah-sawah koyo ngene rek. Menurutku jam paling efektif lek awakmu berkunjung nang kene ku antara isu utawa lek sore ya sore banget sih jam 3-an ngono ben gak panas apa maneh pas cuacane cerah langsung iso ndelok gunung. Dadi gawe awakmu lek golek spot healing murah nang Surabaya langsung gaskan rene.